Oke teman-teman, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kembali lagi ke channelku ya, Sabirin. Oke, baru jam kira nih jam 3:04 bro. Dan di hari ini seperti biasa aku untuk akhir-akhir iki juara banget turu bro. Jadi aku melek jablas sampai teko subuh lagi bisa turu kayak ngono. Insomnia. Nah, jadi pola tidur tidak teratur lagi dan lagi begadang tapi begadang kok ono artinya bulu begadang bagiku. Aku kan ngedit soalnya ngedit beberapa project kanggo apa sih sebelum lebaran tak bareng kabeh, tak rampung kabeh. Oke, jadi untuk hari ini kita bakal konten teman-teman ya, konten ini kanggo apa ki Mas? Kanggo nyolet ini kan biasanya kan nganggo areng bro, tapi tak pikir-pikir nek areng terus iku tidak baik untuk kulit kayak ngono. Pokoknya kulitnya sensitif kayak ngono. Setengah 4 tero. Nah, setengah 4 kurang. Mama ikut kami. Mak sama enggak tangi, Mak? Gak nyap-nyap nopo enggak? Mbak Vita tadi yo sik nang kono, Bro. Mbak Vita ning di sini kamar. Emang baru juga bedake di Rafa iki. Halo, ngerjain siapa Mas kanggo kerjani Doni. Oke, Bapak lagi bersolat. Wes yuk kita langsung caw ke kamar. Teman-teman. Ini mau kabarin awalnya seperti biasa yo, bisa tabu bro. Doni gue sih paling angel dewi. Kok ngede sih, kok langsung tangi sih? Gak seru itu nih tiba langsung tangi bro. Gimana aja nih kan sih kayak laptop kita kan aku lo ngerti apa ora. Tadi wedake di tempat nang gene terus plek ini sing suwi ngono bro. Cuma Bapak. Doni kok langsung tangi. Bapak Nggih. Kalau mamaku bangun. Pada di pagi hari ini kita bakal ngonten sahur biasa bro ya. Aku pengen ngerjain Doni jane. Cuma Doni kok langsung tangi. Kita lihat ya. Ini kayak tangi dan kayak tangi. Jam 3:04 loh. Ayo jam malas saya lagi. Sahur pora. enggak sih. Ayo kok ngenteni opo iki? Dan Enggak sih. Enggak sih. Kena opo engko sik? Kowe sahur jam piro? Iki jam 4:04. Wis ayo ben tangi sik wae. Ben tangi sik. Saiki kita nangin Mbak Vita. Setangi kurang Mbak Vita. Mbak Vita. Sahur. Setengah apa tuh? Satset. Mbak Vita agak kudungan soalnya baru makan gak tak syuting nih gini. Ben metu sik ben kudungan terus kita lanjut konten. Doni seperti biasa ya. Oke loh. Di set turu sambil menunggu teman-teman. Aduh. Untuk hari ini kita mengenai apa, Mak? Ayam apa? Ayam apa? Karo asem-asem. Ayam di asem-asem berumbuh apa jenenge? Ayam tak masak dapur. Nggih, karo apa meneh? Karo apa meneh?
Ambil. Karo apa neh? Jangan. Hmm? Jangan. Apa neh? Kok Wis udah. wis lego. Adik meneh mak lawe mak. Lah sampean apa gak sahur? Tenan nurun ning kombahe, Bro ya. Dadi dene iki nurun mama, roh dhewe to. Bar tangi terus turu maneh, tangi turu maneh, tangi turu maneh ngono kuwi nurun. Yo gak salah juga sih Doni kalau. Cek turu Mbak Vita bareng gugane angel. Mbak Vita ki yo angel Bro gugane, Bro. Doni pisan yo angel. Sing paling gampang yo aku soalnya ra turu mbek Saki. Iya, Mak. Nah, ngelimbung ya kok. Lah tapi kan ini kan angin-angin itu. Ora tuwa ora angel, ngecal tuh kok. Gak, aku nek sahur utama mak aku mak. Gak reno-reno aku. Wes ya, kita lanjut lagi pas makan sahur. Piye Mbak? Infonya piye iki Mas? Soalnya ketinggalan kereta. Ketinggalan kereta. Lah ada isu. Lu takut iwangnya tau. Wah ini aja iki. Lagi budal. Numpak apa? Kereta Semarang. Terus? Bar Semarang gak roh numpak apa aja. Bareng ku enak-enak Semarang rene awan. Jam 12 lagi ono. Tapi kan tekonnya jam 2 kok. Lah padahal kan asline dilengkas kan wis tok Semarang to. Yo lagi kereta apa ngono lho. Cuma kan ku subuh iku sekitaran subuh kan wis tok Semarang. Masuk yang ngenteni sampai dhuwur lagi budal. Mbak bis ya? Lah makane iku mbon numpak bis mbon numpak apa. Lah iso kleru keri lho. Piye bojone mi? Jajal tak kok. Dikabari piye? Lagi tak Piye, maca. Man? Ma, aku enak musibah iki ketinggalan kereta dari ngono. Ya kaget aku. Maksudnya tak pikir konan undalan lapo-lapo, makanya ketinggalan kereta. Aku keturun apa piye? Keturun tenan? Iya. Sudah, lah keturunan nanti. Nanti. Wis nek ruang tunggu. Ya Allah. Makane gak mbok iman. Wis ruang tunggu keturun. Dadi Mas Rifan iki budal iki disi jam 11 ki wis budal, kereta kan setengah siji. Terus apa jenenge? Mas Rifan kan gak turu blas. Jenenge ket awan sak awan gak turu. Teko omah kerja apa isih lembur. Jam 10-an. Jam 10-an iki sik WA-an mbek aku. Gak Pak, manek keturun aku cek lembur ki ngono. Aku jam 11-an tak ndang budal. Terus sampai turu Mbak, kok gak sampai bel. Terus piye? Ya ora to dek wis budal nok kereta. Terus piye? Ya terus nok kono iku. Wis nok kereta. Tangi jam piro? Wis mlebu. Wis mlebu. Wis nok kereta tunggu nok ruang. Lah mesti telat perang menit. Ya gak ero. Gak ero aku mau gak takut pirang menit e. Aku turu sak seliran, Ma. Turu sak seliran wong wantuk jare ngono. Bacot sak seliran sak jam setengah. Sak seliran. Yo terus iku mulai ngenteni kereta enake opo. Lah sak seliran Ora nek sampai jam setengah yo gak. Yo mbok keturun setengah jam mbok piye moro-moro harina wis ucul. Ya no. Masya Allah. Berarti ki teko Semarang. Turun tok Semarang. Lagi budal tapi. Ya wis budal, tapi lagi ya mbok lagi tok Tegal bodho ndilap. Aduh. Padahal asline wis engko setengah 6 wis jam 6 wis jupuk. Lah is kudu Lah ya teko. men lagi budal. Ya wis lah, piye lah. Apa, Mak? Numpak motor apa? Carry ya lo. Mas. Ya luas pura apa bis. Yumbon Pak peda motor paling. Jadi terus sak seliran ngono. Lah selian turu ngene water terus setengah jam. Ya. Sak seliran sebacot mau jeres ruang tunggu. Tapi anu keturun. Keturunnya ruang tunggu. Iya. Jadi Mas Rifan iku pas iki lagi OTW bro. Soalnya kan saiki kan hari cuti bersama Mbak ya? Ya nek misal maksudku nek ketinggalan omah kan beda ta iki. Iya. Lah iki ning ruang tunggu ya. Buka sih. Lah wong Tunggu ki ya. iya saking akeh ya, Mak. Paling cangkem mudik ya. Itu berarti pengen kan buka. Lah sapa sing ape gugah? Lah wes kudu sing mejek. Lah wong ora dibates sepur dedet bolak-balik. Nih lah tapi nek jenenge wong lagi taneke mak. Lah wong sedina gak turu blas. Terus mulai kuwi langsung lembur. Isek lembur. Jam 10-an kuwi isek buka laptop. Kayak saking ngantuke yo.
Ngono Mbak ya. Gak apa-apa lah Ben. Ora apa-apa sementing aku ki maksudnya kaget kung kono enek musibah. Enek musibah apa engko beke lapon undalan makane keri ngono lho di. Lah sing ruang tunggu ngono. Ter BE Mas, aku ki wedine nek tiba tak lapo ngono lho. Baik, Ternyata gak lapo-lapo, ya ora apa-apa, wis gak apa-apa. Sementing wong ya selamat utuh. Biasanya numpak apa? Kan Semarang tapi. Tapi ya no, nang kono ki suwe kertone kanggo. Ya mbong kok Yo ndelok. gak dipeki yo golek dhewe. Tuku neh. Lah wong sapa sing nyalano wong turu kok. Wong turu sapa sing njut tanggung Saya jawab? kono ora gelem Ya sing salah ya Mas Rifan dhewe. Wes nang ruang tunggu berarti iki tolong. Lah wong ya wong akeh mosok kon ngelong kabeh. Pak sampean ape nendi Pak turut tangeni kabeh ora. Ani tarai suwur. Mungkin sing mlebu kan tujuannya beda-beda, Mas. Beda-beda. Dadi wong kan yo gak ngerti nek. Tapi kok det ngono sepur yo. Yo dia telah tapi nek ngantuk. Berarti bolak-balik to Mayu. Jalan jurusan. Lah wong ngantuk deh Mbak, jam-jam ya mono dek. Aman yo ngono kuwi paling. Iya nanang yo ngono kuwi nanang teputu paling sregep paling yo ngono. keturunan iki paling nek nanang paling omah, Mak. Tapi Doni ku lho Doni tau ke Keri. Ya Nah, kari ini kan isi Iya. posisi omah kena macet kena apa ngono kuwi. Guguk mlebu. Lah iya, nek Mas Rifan kuwi jen gak tahu telate gareng loloni mesti budale, tapi yo keturun wong gak enek bature. Gak masalah kan Mbak. arang oh det sepura ra krungu. Iya nek alarm kan setangi to Mak, palingan. Iso-isone aku gak tahu jero jenenge kuwi Keri Sepurun gak tahu sih ana kuwi. Keri-keri bis, keri apa urung tahu aku alhamdulillah masih bisa tertib kayak ngono. Wis saiki wae sahur ya. Ayo sahur. Sahur. Alhamdulillah. Kita sahur bersama Mbak Vita. Waduh, bismillahirrahmanirrahim. Nanti kalau semang bro ya, kalau sudah mau Mbak Vita di awal-awal iki kaget tak pas aku. Nek jariku Mas Rifan niku wong koyo wong disiplin lho, Mbak. Iso carry pilih. Yo saking disiplinnya sampai jam 11 wis ngelolone budal. Ya iso carry. Aku yo jenggu yo sakno. Aku njen gak tahu telat. Jare yo mesti ngelolone budal dhisik. Kok kaget tau? Lu masa iya? Biasanya kan Masa aku sampe nih guyon, Mbak. Biasanya kan ngobrol be aku. Wen dhewe. Lagi dewe. Biasanya kan dia gak tahu tuh mek sing kereta bunyi banget ini kan gak tahu. Soalnya kan ben cepet-cepet ben pengen teko omah palingan Mbak ya. Intinya ini bro Mas Rifan Mbak Vita iku domisili niku ada di Cirebon. Ya Mbak. Jadi pulang Rene kan Mbak Vita dhisik lagi Mas Rifan arai nyusul lah ternyata malah kena musibah. Ya mungkin kuwi apik Mbak ngono lho. Roh ora, bukan opo iki. Mbah aku ki perkara rong turu apa sing apen jemput iki rong turu atau piye? Soalnya kan dibingan rong turu aku dan posisi ki ngantuk. Terus kamu dikon terus Gusti Allah ngono. Yo, makanya Gusti Dari Allah posisi Mas Rifan bisa seruwi iki. Lah ya kan jane kan aku nek cara Mas Rifan gak telat ikut kok kene jam piro? Jam 6. Jadi budal teko kene ya jam 5-an, Pak. Jam 5 nah aku gak turu. Enggak. Lah ya makanya kuwi iki wis diatur di setting di sana. Karena kayak ngono kuwi kon turu sik kalau lagi jemput Mas Rifan ondo awan. Soalnya Mas Rifan gak ngerti maneh bro mungkin golek sepur arah ning Cepu iki gak roh maneh. Saya random mbah ngepis mbah. Numpak sepur atau piye. Oke ya. Kita sambil makan. Tapi Mbak upload jam piro iki? Upload engko pagi yo. Aku sahurnya ndang upload niku be ono sing komen, "Mas, numpak iki lho Mas, apa travel Mas?" ngono. Ya sampean nge snap IG. Oh. Iya. Iki apa? Anu Insta story ku lho. Info dari Semarang ke Cepu. HP main yo, aku kan mesti akeh sing komen. Ngono. No status IG. Lah aku nak tinggal turu piye? Delok aku lek. Mau. Vita iki. Ndeng di snap. Ndeng di snap ya. Lah kan apa lain Kok tak aku tarik bos. Ya. Oke. Kenapa tidak delok aku? Ya, oke Mbak Vita ya. Gue pengen enak dari pemirsa dari kalian. Ya mesti enggak ya kon komen kon niku engko cari Sampean tak repost ya, yo sampean bojone kok. Iya. Sampean nggih kata-kata, gue terus tak repost. Vita Rifan Vita tersesat di Semarang, kecantol apa piye. Turun iso. Aku willing banget loh Dek, biyen aku ya tahu kalian nyantol di Semarang subuh lho. Perkara apa? Biyen pas meninggal ibu. Kan ya Semarang suwi ya. Biyen kan gak ono kereta awan. Nek saiki kita mending ono kereta sing Air Langga biasa ya aku Dharma Wangsa bareng kan awan Isi enek?
Enak, biyen kan gak ono. Video kayak pentol gitu loh. Biyen kan gak ono. Nah, aku kamu bisa pernah mbak. Nah, aku udah niat. Kalau mau tang jam 1, jam 2, jam 3, otomatis tangnya. Masuk gak alarm. Gue percaya perawi. Sampai. Jadi kalau aku pas balik di Surabaya bro ya. Jadi aku di Surabaya kan biasa kuliahku jam berapa ya? Jam 7. Jam 7:30 mentok-mentok ya berangkat ke omah iku jam piro ya? Jam 3-an. Ketani. Piye, Pak? Ditangi, Mbak. Dadi kok ono, Bro? Maksudnya iku aku anggar tangi jam piro jenenge? Udah teko kampus kudu jam 8. Jadi aku tangi otomatis itu jam 3-an tangi. Soalnya perjalanan ke apa jadi dari Tambarjo ke Surabaya itu sekitar 4 jam. Pokoknya otomatis dhewe, Bro. Berumbuh kena apa? Nah, pokoknya anggar pengen tangi jam 1, tangi jam 1, jam 2, jam 2 kayak ngono lah bukan setelah bisa tangi sendiri aku. Ya bukannya piye, mungkin dari kalian yang kesamaan juga. Biasanya malah aku ndisi alarm. Nek kalian percaya, gak percaya wes. Mas yo ngene-ngene yo nek masalah tangi-tangi yo nek pas nek acara bro aku tangi apa jenenge langsung tangi maksudnya. Yo alhamdulillah belum pernah telat. Yo koyo naik kereta gak pernah telat, naik bis juga gak pernah telat. Alhamdulillah kayak ono. Di Surabaya kan bro. Kayak tangi. Sambut dulu bro ya. Oh, kita bakal nyoba Mas Rifan jam berapa. Nanti maring ini terus subuh aku tak terus tak istirahat. Soalnya gunduru bro, capek aku. Kita mau ngedit video. Gak apa-apa. Dek Rapa udah bangun. Papamu kok ketinggalan kereta gimana toh? Tanggapan saya gimana? Dek. Ayo tanggapan Dek Rapa gimana? Kalau bapakmu ketinggalan kereta gimana, Dek? Ngomong, Dek. Pak kok bisa ketinggalan gimana toh, Pak? Nondang. Iya, papamu ketinggalan kereta. Nanti jemput sama Om ya, nyebut papa ya. Mau nggak? Iya. Mau? Kalau mau tium saya Om. Om tium dulu. Nanti ajak nyebut naik koping. Tium mau? Tium Om. Tium Om, Dek. Tium sih. Tium Om, ayo. Ayo Dek Rapa. Kenapa Mbak ini Mbak Angel men Mbak? Kung sadar Mbak. Ngantuk Dek ya? Kamu masih ngantuk tuh Dek? Perutnya sakit nah. Perutnya sakit, mau Mau tuh? Mau Dek? Iya. Jelek. Perutnya sakit. Mau enggak? Mau makan? Minum susu. Apa mana? Udah. Kalau ya. Ya wes lah bro, sakmono ya konten kali ini. Terima kasih ya buat kalian yang sudah menonton. Terima kasih juga buat kalian yang wis komen. Ayo ngene iki lah emang enek bro musibah kayak ngono lho ya. Mungkin ki hal sing apik lah guys. Direncanakan karo Gusti Allah ki. Aku dikonturuse atau emang cek konten jadi menarik jadi clickbait ngono bro. Mas Rifan ketinggalan kereta. Wah lah. Wis jelas jadi clickbait iku. Terima kasih lah pokoknya disyukuri ya bro. Apa-apa iku disyukuri. Terima kasih pokoknya sakmono konten kali ini. Dek Rafa sak gulung-gulung. Oke, sakmono ya. Aku pamit. Jangan lupa di like, comment, share, karo subscribe buat YouTube. Sakmono ya, bro. Aku pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.